Saking kawula dumugi Sang Hyang, saking lelembut dumugi kasunyatan, ing pusaka linuwih manunggaling rasa lan daya alam. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing papan lan wekdal ingkang sinengker kawibawan, kula aturaken pangestu pambiwara dumateng satunggaling pusaka kang kagungan daya kamulyan, kawaksitan sarta filosofi kang mapan. Inggih punika keris dapur naga sapta luk 7 kinatah kamarogan pamor wengkon. Dapur naga sapta punika gadhah ricikan wujud naga sekti ngrembaka saking pangkal dapur dumugi pucuk wilan. Naga ing kawruh Jawa minangka makhluk wingit, perlambang pengayoman, kawaskitan daya bumi lan langit. Naga punika dudu kewan mitologi kemawon, halanging wujud kesadaran luhur kang mbagekake pepadang lan penjagaan spiritual. Wilayipun nggadhahi luk 7, angka kang suci tumraping kawruh kejawen. Angka 7 nggambarake 7 tataran spiritual saking rasa, budi, pikir dumugi kesempurnaaning jiwa. Luk 7 punika landasan laku kawruh batin, ngelingake kita tumrap urip kang dudu kagem badan piyambak, halanging kagem rasa, leluhur lan titah sak jagat. Wilah keris punika sinandhi tinatah kamarogan kang mapak ing bagian naga maringi kilap sinar spiritual. Minangka tandha bilih pusaka punika boten sekedar gaman, halanging wadah pepadang batin. Kamarogan nyawiji karo wujud naga ndadosake keris punika sekti, luhur lan makaping makna. Pamoripun inggih punika wengkon, pamor kang brayat sak pinggiring wilah, minangka pager gaib, pelindung sejati. Iku nglambangake bilih kang kagungan keris punika bakal kejaga saking sagung balak, saka daya elek, saka gangguan gaib. Pamoripun ndadosake pusaka punika wadah kasekten kang ora kebabar sembarangan. Satemene keris dapur naga sapta luk 7 kinatah kamarogan pamor wengkon punika boten sakedar pusaka, halanging cermin kawaskitan leluhur, pitedah spiritual, lan pangeling bilih kekuatan sejati tansah dumunung ing rasa kang suci lan manah kang bening. Mugi katur rahayu, karahayon saha kabegjan dumateng sedaya ingkang ngurmati, ngamali lan ngraosake makna sejati saking pusaka punika. Nuwun, matur suwun.